Lah sampean lo Jumatan apa tahu? Ya tahu toh Rutin. rutin aku. Goblok. Aku ki Jumatan ki ora rutin ya gur seminggu pisan. Jumatan kok rutin saking goblokmu ya jemah tok noblok. Wah, wong Jumatan kok rutin. Acarane apa? Raro goblok dadah. Seto masalah Jumatan mau lho. Nyapa mbok gutake rutin seminggu pisan? Lho, piye to wi aku takok Jumatan? Jumatan Rutin. rutin no. Lah goblok no berarti kowe Senin ya Jumatan. Kowe Selasa ya Jumatan. Nah aku gak ya Jumat tok. Jumatan seminggu pisan. Pisan. Nang ndi kuwi? Jumatan ning ndi? Indomaret. Duh. Nang Jumatan yo nang masjid kok. Yang perapatan kono aku padu karo polisi aku. Lho, kowe melanggar lalu lintas kok, Mas. Apa sing melanggar lalu lintas? Polisine sing melanggar lalu lintas. Lah kok iso? Aku numpak sepeda motor, reng neng kok anak tulisan lurus jalan terus. Aku mandek, seret. Lah cara arep ndi? Aku arep anu rono, anak tulisan lurus jalan terus aku mandek. Yo langsung lurus no, ngapa kok mendek kowe? Lho mandek aku. Lah sebabnya ngopo? Aku keriting kowe. Yo iki malah goblok iki. Maksudnya lurus jalan terus kuwi arakmu arep merono, kuwi lurus kok kuwi ora ngomong perkara rambut. Ora enek tulisane mrono. Malah balik iki to. Maksudnya lurus jalan terus ku anu lho Dio kowe nek arep Aku keriting yo, aku keriting ora lurus. yo anu mbok sesuk karo rambut ngisormu urip cakram misan ben lurus. Kalau kowe ki yo senengane kelek ning wong numpak mobil apik kae wung pikiranmu aja kok sok apaan aku duwe mobil kaya ngono kuwi aja lek enek mobil apik liwat weng sampean kok ngerti atimu ngomong kae pajeke pira kae bapak-bapak yo ngono kelek eneng wong lanang bonceng bojone gek bojone wayu ora padha karo bojomu atimu kok aja kok terus kiyer-kiyer ngono kuwi aja kowe pikiranmu iku kudu kendah nentek pira ragate wong kok glowinge ngono kuwi nganti kinclong mening-mening lenggonmu kan penak rumatane ngono lho gosok balsem beres. Aku ki lho ning desaku kono entuk penghargaan saka Pak Cemot. Cemot sapa Kuwi lho dhuwure lurahe lho. Camat, wadanane Cemot. Aku entuk penghargaan sebagai pelayat teladan. Wah, iya. Entuk hadiah aku. enak no Mas. Lho iya no, gelem wae hadiahe. Gelem apa Mas? Pendosa. Mosok wong urip tumpakno pendosa. Lho, sekali-sekali nyoba penak, sekali-sekali njajal lo. Jajal matamu jenenge mati goblok. Mas. Lek ngrembug perkara wong mati ora usah dadi kira-kiran. Nggih. Wong ki nadyan urip ora urung besok bakale mati. Leres Kuncen ana gedhong ana, lek wayahe kapundhut kuwi ora bisa nyelaki.